anakmu kemalingan. Rama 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 ana maling. Yen aku edan apa rama ra kelangan. Par. Ora aturanmu lho. Ndayong me wong iki wis ditata krama ora kok terus kok kono ya ayi. Ora rime renek rime. Aja karepe dhewe to lek ndayong me wong iki. Sorry. Ayo aku. Aku wis bayaran kowe. Bayaran kok ngendi lek ora mau adol gabah kuwi. Wis kok dol apa piye gabahmu? Wes, aku. Nyapa arek sak kebo? Oh ya. Mbruk nek kowe ndiasmu. Ya mlebu kene. Anu pedamu jagan ngono sik. Eno. Aku tak salin. Aku tak ganti lampu. Ya. Memang. Yo, udah. Let's go. Come on. Yo. Nih, numpak aku. Sikile. Kena ruji sih. Dadung piye? Nah, yo ngono mah kena ruji. Ayo, Pak. Buang. Yo. Wah, pedamu kocok karo tumpak ya kok ngene to. Rime reneng. Ayai. Terus Mar. Yo. Asik. Iya no. Rondo. Ayo, jiwa. Ayo. Kowe kok ceria men aja. Oh, ya kudu ceria iki. Ya, masuk. Yo, tenang ya. Golekne. Go. Kemar. Teko lho. Yo, kene. Mas Tumbas. Apa Mas? Monggo penara. Nggih. Wah, gugutan kene. Engko mah. Kene, sing ngomong apik bapak. Kok. Mas. Napa niku? Tadi pates HP.
Sing baru apa sing bekas, Mas? Sebenarnya no. Ya. Anyar. Yo. Yo anyar. Lek anyar ki bongso rego berapa? Sing murah. Lek baru kuwi enek sing rego 1.500, 1.200 sampai 2.000 bulan. 1.500, 1.300, 2.000 bulan. Kalau 2.000-an. Siap. Terus prosesnya kan mau tuku ngono piye? Kene sembarang iso, Mas. Sembarang kena. Heeh. Dadi saumpama cash kuwi iso, saumpama kredit kuwi ya iso. Oh, iso. Nggih, mau kredit kene penak banget Mas kredit ya, Mas. Ya. Bunga ringan tanpa DP, ya. Pokoke los sembarang iso lah ya. Bunga ringan tanpa DP ora dijamin, Pak. Paribasan ketuthok apa blangkon tok ya siap rene. Siap. Lah iya. Servis barang yo melayani kene, Mas. Servis bisa ditunggu kene, Mas. Nah, kene ditunggu. Oh, ditunggu dadi. Ora terus iki mang lho, Mas. Sing HP 2.000-an to apa nang? Heeh. Pomo punjulo yo sing titik, meduna sing 2.000-an lah, 2.000-an. Siap. Panggah siap. Piye dudoy HP ne? Iya. Oh iya. Oke, siap. Yuk. HP ini, Mas. Anyar-anyar, Chris. Terbaru. Lek sing regane 2.000 sing iki. Heeh. Iki sing 2.000 bunjul, iki sing 17. Iki sing 2.000. Iki lho. Iki maimbang lho iki gede. Oh, ada gede. Iki kan cilik. Iki ae. Heeh. Iki yo. Wes iki Mas. Iki yo no. Iki Mas. Nggih. Kalau bikane rene. Nggih. Kene iki yo aksesoris, barang yo lengkap. Ada. Ya Mas, aksesoris terus pakai data yo komplit ya Mas ini. Komplit. Kalau komplit Mas. Kalau pakai data ya rene. Kene iso. Teko luar lah. Hah? Luar angkasa. Iya, luar angkasa. Ini loh Mas. Coba pindahan diulik iki. Saman kudu dipindah. Oh nggih. Hah? Iya gede om, Bo. Heeh. Iya toh? Nggih, niki mawon. Oh nggih. Pun jenengan. Pinten niki mau? Niki mau 2 juta, Mas. 2 juta? Nggih. 2 juta. Iya, banyak duitmu gak disiapne ya? Nggih. Nggih jangan bebas itu. Nggih, Mas. Duitmu. Ya bayar. Yuk. Apa punten, Mas? Nggih, punten apa-apa, Mas. Ayo Mas. Kurang kowe kurang. Yo kuyule wong kowe iki perhitungmu yo kurang piye. Jeneng anjir. Oh, nggih. 2.000. Topi anjir. Kula rencang. Iki kok kirang sekawan ewu, Mas? Par. Kirang 4.000 lho. Jare digoleki nek kamu pas gelem 2.000. Wis beras? Nah, ini aku ae. Iya aku. Iya. Par. Sahur. Panggang. Oh, apa untung aku wong sugih. 4.000 Mas. Nggih, 4.000 Mas. Niki. Nggih. Berarti niki pas nggih? Pas nggih. Nggih. Nggih pun, lek ngoten niki yatrane kula tampi nggih. Nggih, matur nuwun. Nggih. Mas, kula ada lirungin. Nggih. Wah, iya nih. Nggih, tas cantik. Wis ndelok iki iki. Nggih, mantan.
Matur suwun nggih Mas. Mugi-mugi awet. Nggih, amin. Nggih. Parang. Nggih, monggo. Mulai. Pak. Lur, aja lali nek tuku HP, tuku pakai data, nang Ari Capona. Yo. Bunga ringan tanpa DP. Wes meneh, matur nuwun. Nek.